nên nọ nên nọ
Jayamrata. Ngreredu lagune si Anoman cetha ya to panjenengan digawe. Lakon iki yo. Ndi kanca ruwangmu? Marika den prayitna cemuris iku ambalik tityani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilar Kyai Semar aja kaget aku sing ngreredu karo kowe Kyai jebul iki ratuning buta. Tak sawang kacat katon catura. Kowe dudu buta sembarangan. Persajan wae ngaku kowe jenengmu sapa ora susah ndadak kowe tedeng aling-aling. Aku Prabu Sukma. Prabu Sukma Lawung. Iya, kuwi asli jenengmu. Iya, jenengku ya Sukma Lawung kuwi. Ya. Ning kok ora kena ngapusi ya. Kowe Kyai Semar. Iya. Ayo, iki Semar apa kok ngene Kresna? Kowe ora susah dadak ngreredu aja gawe ribet. Persajakno. Apa sing mbok karepke Sukma Lawung? Kyai Semar. Dina iki aku entuk perintah. Sing merintah kowe sapa? Ora perlu tak blakakake. Perintahe piye? Dina iki aku kudu iso ngringkes nyembadani karo Kyai Semar. Ngono. Sing diperintahke karo kowe, iya. Gedhe cilik kowe kon mateni aku ngono. Iya, pancen mengkono. Lah iya. Nek pancen kowe diperintah karo ratumu apa karo gustimu apa gurumu? Kon materi Semar malah kuwi sing tak arep-arep. Rina wengi ora ana sing tak gayuh, ora ana sing tak gagas kapan Semar ki mati. Jalaran aku iki wis pirang-pirang lelakon tak tindakke kabeh. Dadi ratu ya wis tau, dadi pendhita wis tau, dadi dewa ya kulina, dadi kere bendina. Dadi sing urung tak lakoni mung karek mati. Tok wis dene kuwi iso mateni aku malah beneran. Iki yen pancen kuwi iso mateni aku patenono. Kowe ora bakal budi. Ngopo kok dadak budi? Aku wis pasrah. Yen pancen matiku kudu kaya buta kowe kuwi. Lah keneng apa kok dadak diomeli, keneng apa kok dadak digondeli. Ayo nek pancen kowe bisa patenono aku. Ketiban pusakaku rampung nyawamu. Kowe pasang walat, iya apa piye? Semar kowe pasang walat, pasang sulapan. Buta nek goblok ya kok ngono kuwi. Lah aku tek pasang walat ki ngopo? Nyatane
Kowe tak tibani gaman kok ora tedat. Gamanmu elek. Ngono gamanmu iku ora landhep. Ora. Gamanku Kyai Tumara, tumbak Kyai Tumara kuwi landhepe pitung penyukur. Keneng apa? Kok dadi kowe ora pasah, kok kowe ora mati sebabe apa? Nyawane ijih kerasan, tolol. Nek nyawa kowe ora kerasan melu raga rasah mbok pateni ora mati karepe dhewe. Lah kok kowe mateni Semar ki rumah kamu biyen kowe tau nguripi aku. Aja kriyak-kriyik. Wadahmu kowe buta ngantuk. Sutup-sutup. Mripatmu kaya empok ati. Ayo guyu kok. Pateni kowe. Mangsane ndageni kowe apa? Nek pancen kowe kuwi ora ngaku bodho ora wis ngerti to. Apa patine Semar kudu karo kowe? Ayo. Anggere kowe gelem bloko. Aku ya arep bloko karo kowe. Nanging nek kowe jek netepi karepmu kowe malang kadak kaya mengkono. Mbok ngatek bongko abang jaratamu ora kelakon mateni Semar. Mu sing merintah kowe. Dewamu sing merintah kowe. Kon mateni aku kene. Gage. Gage muni yo. Iya Kyai Semar. Sak temene aku sing luput. Aku grusa-grusu Kyai. Yen pancen ngono aku kepengin nyingkirake karo kowe ngemano aku ya Kyai. Supaya jejibahku iki rampung aku ndang entuk ngelmu sing tak gayuh kowe kudu sumingkir perkara kowe mati apa ora mbah ora idep ning kowe aja ngetok luwih dhisik engko nek aku wis entuk ngelmu kowe njedula meneh dadi aku iki mbok kon ngewang-ewang tumu meguru ngono to lah kowe iki meguru budhamu atimu ora resik ngono kok arep meguru ngelmu apa sing mbok gayuh ora meguru to karo Durna. Aku ora maido Durna kae wong pinter ngelmune kuwi apik-apik. Kowe tak blakani ya. Durna kae gurune wong perang. Ngelmu Jayaji kawijayan guna kasantikan. Tosin balung uleting kulit titi sing jemparing priga tangkep tangki sing keris. Durna pinter. Wis sapa sing diwulang mesti entuk kasekten ning ya kuwi. Ibarate wong nandur wijine Durna ki ora resik atine. Biyen tau mulang Pandhawa karo Kurawa kuwi dimulang karo Durna Jayaji kawijayan pinter kabeh. Ning bareng wis pinter dienggo srana, tekse dienggo alat. Nah, kowe sawise dadi pinter-pinter tak kongkon diperintah karo mangkat. Bedan negara Pancala. Bandanen Prabu Drupada saadine jenenge Gandamana kae. Lah kuwi atine ra wis ra resik to kuwi. Butuhe apa? Arep golek nggon Sokalima kae. Sokalima kae tlatah Pancala. Saka akal julike Pendeta Durna nabok nyilih tangan. Dadine ya kaya ngono kuwi. Mula ibarate wong nandur bareng tukule ora tukul kebecikan tukul memungsuhan. Contone Pandhawa karo Kurawa. Kuwi kon rukun sajek urip ora iso. Sebab tandurane Durna melu nandur. Ngelmune ora resik. Aduh Kyai saya judeg aku. Bareng aku mbok paringi dawuh kaya mengkono malah peteng. Ayo peteng. Wong iki buta-buteng betah nganiaya. Ning ngene. Yen pancen kowe arep kepengin njaluk sumingkirku saking pengarepanmu, ya tak turuti. Kowe rak duwe aji gelap sayuta to? Ya, duwe Kyai. Wis gak tamakno. Aku tak sumingkir, aku singkirno, tak nyingkir aku. Wah!
mahina semupan wanaruna kadinetraning anggara apa sabdaning kukilaring kanikara saketer tak pikir-pikir jan sing bodho malah aku. Wah, barang wis kebacut ya ora dadi ngopo. Pirang bebarang yen to nganti aku iki mencela-menceli. Aku wis meguru karo Begawan Durna yen aku ora ngestokake dawuh. Tegese aku iki salah sawijining murid ndaga perintahing guru. Ya, sing wigati gawe aku wis rampung Kyai Semar. Wis oncat saka pengarep aku mbuh tibane Kyai Semar. Rasa madangi jagat duk mungup-mungupaneng cak pucak ing wukir marbabang sumirat keneng soroteng surya megalan gunung Astungkala sidang sekaring dawana langgeng. Ulun waspadake ingkang prapta iki kaya si Ismaya. Semar kanthi karaharjan praptanira nggih. Rama Pukulun awisaking berkah. Pangestu paduka Pukulun. Araharja pisuwan kula bekti kula katur Pukulun. Iya, Semar pangabekti nira dak tampa akarya suka marwatani Tyasuluh. Kajaba sawistara sumengka pengawak bajra tekamu ing alang-alang gumitir. Kawistara kalamun tangemu wigati. Ismaya apa baya ingkang dadi darunane nganti sira prapta ana ing kayangan alang-alang gumitir. Kanjeng Rama Pukulun inggih mugi andadosna ing kauningan. Sowan kula ing ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukulun esti ning manah kula badhe nyuwara wedhekaken lelampahan ingkang dumados ing Madyapada jagat ketaman dahuru. Dinten menika para Pandhawa badhe ngawontenaken manunggaling Pandhawa Sanga. Rama Pukulun. Lelampahan ingkang sarwa langka elok lan mokal menika kala wau. Ing atasipun kula minangka dados pamonging tuwuh. Rumaos bingung bilung-lungan raos manah kula.
kula kedah kados pundi Bukulun? Menapa kinten-kinten para titah menika mboten pitados kalian kula. Menawi to Semar sampun boten dipun pitados gesang kula wonten ing Madyapada pedah menapa Rama kula kedangon wonten ing Ngercapada mugi enggal sinendhala mayang gesang kula Bukulun. Astungkara sidam sekaring dawana langgeng. Semar, aja nganti sira nggedhekake rasa pangersula. Sumurupa Ismaya kahanan ingkang sarwa langka elok lan muka iku mau sejatine minangka warana sarta minangka jalaran bakal tumuruning kanugrahan. Lire kanugrahan iki bakal tumurun marang Madyapada yaiku mau bakal dumadi tentreming jagat araya waton para Pandhawa iku mau bisa nindakake darmaning kasatriyan kanthi adhedhasar rasa kabangsan kaping pindho darbiya watak kawicaksanan kaping telune darbenana rasa katresnan tegese jiwa kabangsan satriya lamun labuh labet nusa bangsa lan negara ora mawas sapa sing njaluk senjata pitulung marang para satriya mau kudu den tindakake kanthi lila legawa ikhlas tulus lahir batin ibarate kaya dene wong nenandur ora susah ngarep-arep woh-wohane pasrahna marang purbaning Gusti sing gawe urip. Mekaten Rama. Kaping pindhone kinantenan kawicaksanan, ngerti marang gelagat pasemoning kahanan. Sarta kinantenan rasa katresnan. Yaiku mau tresnaning bebrayan. Tresnaning bebrayan ana Madyapada iku mau kudu duweni rasa welas laman asih marang pepadaning urip. Lamun para Pandhawa wis bisa nindakake kang mangkono mau, tetela bakal tinarep buka. Wahyu Jatmika bakal tumurun marang Madyapada akarya tentreming sago para dasih. Aduh Rama. Ngantos bebasan kula menika cubruking manah kula karana namung kagubel raos kabingan ngantos kula menika supe Purwaduksina ngantos kula menika kecalan tukang momong kok ora weruh karo kabeh sing dimong lha nggih setun gesang kula menika inggih Rama. Menawi ketila mekaten kula istaken dawuh paduka Kanjeng Rama lajeng kula kedah kados pundi Rama. Ismaya rampungna jejibahan iki pancen dina iki para Pandhawa lagi greget gumregut kepingin bangun kekadangan ora jeneng ngowahi kodrat sarta ora bakal ngowahi lelakon jer kabeh tuwuh saka niat kang suci bakal ulun sembadani aturaken penuwun ingkang tanpa upami Rama. Ayo manuta kelawan jeneng ulun tak dandani Ismaya.